Lilo. Perkenalkan, nama saya Yuta Martisiawan Handoko. Saya Alvino dalam Prayoga. Waktu kuwi ana Bima, bocah remaja sing isih bingung karo kahanan omahe. Saben arep berangkat sekolah, ibune mesti menehi bekal, nanging ora maringi duit saku. Bima ora ngerti kenapa, nganti dheweke mikir manawa ibune nuntut dheweke urip tanpa duit. Kenapa ibuku ora kaya ibu-ibu liyane sing ngasih duit saku, pikire. Bima krasa kecewa, malah ngerasa yen ibune ora perhatian. Akhire, Bima mutusake ora arep bali menyang omah lan milih nginep ing omahe kanca-kancane sambil mabuk. Mikir menawa iki cara kanggo ngluwihi rasa nesu lan kuciwa sing lagi dirasakake. Sesoke, Kak, kamu mulai sore ini dalam menit pertama tuh. Mau dolan. Masa gitu. Matamu akbar, mau berapa? Mana lewat tentang apa bayar? Kirusanku, rasa sampai mangan. Aku kayak di aku jalur kowe. Aku nanti ikut stres, kenapa baru solusinya? Ono apa ini kok ribut-ribut? Gimana? Ini bener. Aku mau ke Pak. Ya Allah, Mbak. Kenapa kowe? Aku kesel dulu, saben dino bisa terkutulan bocah kita. Aku ora bisa kayak sini karaoke. Kak, aku kesel, orang ada parah. Aku ya bapak ibu nesu. Kowe salah. Yang ini sih akan bener. Gem Allah tak? Kita bakal bantu kowe, Mbak. Aku pengen mantep bu. Sesuk boleh. Kak, aku bakal ikut kowe. Atau nuwun, aku bakal ngebom royal. pesan moral saka sandiwara iki yaiku narkoba dudu solusi. Keluarga lan dukungan luwih penting tinimbang pelarian sing ngrusak masa depan. Yen ana masalah, luwih becik njaluk tulung tinimbang milih dalan sing salah.